kenapa cengklek ir? Lho, aku tutup kono aku langsung iling, aduh omen nasare ngene. Terus. Set, tak telepon enggak diangkat. Aduh, itu padahal banjirnya 2 meter iku aku pas rono. Iki sampe ndaiki engko arep salin iki. Iki res kangen nasare takon, Mas Nasa kok gak tau dijak syuting jarene. Anu sibuk. Nasa kok gak tau dijak syuting jarene. Paling dikongkon Nasa paling yo takon-takon ngono yo. Ya Allah. Yo. Yo. Sajeke pacaran iki lho, rada anu. Kok iso, iso makan-makan pacaran. Nasya iki pernah pacarmu ndak boys pas lagi nih. Nasya iki pernah main. Bojomu ndak boys, bojomu ndak boys. Aku kok gak ro ro. Pernah. Di sela-sela. Pernah. Wah, kok tak menuntun yuk. Nuntun. Nasa. Oh, Nasya takon Nasa iki kelahiran. Nasa iki kelahiran 47. Enggak, enggak lahir deh, ditandur. Tandur. Ini moro-moro cokol dan jengkel. Selalu. Jadi mas. Sibuk apa ya kisah? Sibuk tidur. Wadah ya memang banjiran. Oh iya tak? Lama apa banjir aja? Enggak, nemen-nemen tapi. Tapi masuk, tapi enggak nemen. Oh iya, kampung baru ya? Kampung baru. Ya, bisa main. Kok iso sih? Oh beteng, beteng. Oh iya beteng. Beteng iya kena naik wingi. Iya mas, tapi enggak nemen. Gak nemen ya tapi ya. Oh iya alhamdulillah mis. Iya. Dan aku evakuasi di banjir lho. Iling lek omen Nasya. Anu, di gunung kan ya. Kenapa cengklek ir? Lho, aku tutup kono aku langsung iling. Aduh omen Nasya rek ini lho. Terus? Set, tak telepon enggak diangkat. Aduh, itu padahal banjirnya 2 meter gua aku pas dulu. Mati paling Nasya ini. Tak telepon enggak diangkat. Jam 6 isu yo. Bales we aku. Apa Mas Ir kok telepon? Tak telepon terus. Jam mamu ndak kebanjiran. Yo banjir sih. Jeru ndak tutup teras. Tapi ndak harus saiki. Lho kon ndi ndi saiki? Aku lo ndak oleh muli nang mamaku. Cek nang mamaku sing kebanjiran. Durakar. Lo kan ndak oleh muli. Yeah, temen non. Yeah. Koncone yeah. Kuatir. Heeh. Bae dhek ngungsi. Enggak diusir. Oh tidak. Diusir. Ngungsi aja diusir. Iya. Beda tipis yo. Ambe wake kon mbek aku bae kon. Oke, pasuruan. Oh, iya menasa ke banjir. Lumajang ini sempat banjir, Lur. Iya, Lur. Banjir terus masuk daerah sing nemen ku parah daerah Beting yo. Omenasa wis. Bu daerah Menasa. Lho yo apa sih? Iya. Oh, Pakir lho. Bolak-balik apa ngelangi di kono. Iku lho sing ono ono. Telep lho. Iku temenan ta? Duduk. Duduk simulasi. Iku banjir koroan. Editan. Banjir editan. Aku wis liwat ngarep kene mek ngono, mek becek to. Ya, Bang. Nyak. Ambek wis surut kon. Becek to. Mantone Pak Kades mun delok dicoret kok kakak kamu. Lah ndak lo Mas, temenan iki aku ndak ngono. Endi ini sih sing dukur. Sampai jadi geladak iku sa jero kali mlebur. Oke, Mas. Musuh? Iyalah. Aman. Sak meneh sa, sak meneh. Temenan. Iya. Ndak tuh. Tadi kan mati dek kono ndak. Tadi kan wingi ngesarku dikira anu ir. Dikira. Delok di YouTube-ku. Editan. Bapak, gimana settingan lor? Kok ya duduk di beting sih? Beting? Gawis cukup obat kangen nih gawis. Aku harus kupang NTT. Sing kangen Minasa cukup ya. Nguk, entah nano video fulle di RU TV. Di in frame bakal in frame Nasa jadi bakul BH. Oke. Bakul BH. Nanti ya. Robot terus temenan wis kok wis. Kudu didelok rek. Heeh. Emang ndak ada sinyal ya. Lo ada. Lo ada.